Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemuannya pada aku nang acara ngasur. Nang kesempatan iki aku kate bahas masalah ya apa nek sampean dadi makmum lali gak niat jamaah. Apa sah salate? Dadi ngene. Nek sampean dadi makmum kudu niat. Nek gak niat jamaah sampean gak sah. Salate tetep sah. Cuma gak entuk ganjaran jamaah. Nah niat iki nggone kudu nang awal pas kate salat yaitu pas takbiratul ihram. Tapi nek sampean kok niate jamaah iku mang nang tengah-tengah, iku jamaah gak sah. Jadi misalnya sampean salat jamaah tapi niat gak ada jamaah nang ati, sampean dadi makmum, salat sampean sah, jamaah gak sah. Utawa sampean salat ijen, dadakan nduk ngarep ana jamaah, terus sampean lo tengah-tengah sholat iku aku tak niat jamaah iku ya gak elok ganjaran jamaah, tapi sholat sampean tetap sah. Wis sak menit penjelasanku masalah sampean makmum lali gak niat jamaah. Muga-muga manfaat, kurang luwihne aku njaluk sepuro. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.